nek dinahi minyak tengon. Terus bocah kuwi dinahi sadel. Ngono. Bocah kuwi wiwit pit kuwi wiwit digendong. Dilela-lela supaya turu. Supayane bocah kuwi cepet turu, kudu terus diwenehi slebor. Kok tangane gupak sabun ngopo reng? Ngedusi anakku sing cilik dhewe. Weh, si bayi isih. Ya syukur. Mula arep wong lanang kuwi kudu apal piye carane ngedusi ponang jabang bayi. Ha iya. Kok tangane gupak oli ngopo iki, Gong? Ajar gawe pit. Oh. Ngrakit pit. Gawe ra iso ngrakit. Ngrakit. Ya ngono kuwi iso dienggo cekel gawe mbok menawa sok nek wis seniman ki wis ora pati payu mergo cakra manggilingan ki kadang kala ning dhuwur, kadang kala ning ngisor. Mula kudu bener ngono, Tru. Nek nang dhuwur kowe aja kowean polah. Iya. Nek nang ngisor aja mbegegek meneng wae. Budidaya supaya iso kembali ke atas. Nah iya. Mula menungsa diwenangake duwe akal, pikir lan budi. Supaya iso gagas piye carane iso ngulir budi ngasah kadewasan. Lah ya bener. Mula kowe nganti tok ajar, tok nglatih ngrakit pit. Nah iya. Ya wis apal carane nggula wentah anak ning wis, ya jeneng bocah ki ya didusi golek banyu anget. Banyune aja panas-panas banget, setengah anget, setengah panas. Ngene wis nganu, curke ning nggon ember. Terus bocah kuwi dicemplungke nggon ember ning aja nganti dislilipke wong isih bayi. Ha iya. Disangga tangane, bar disangga terus pasangi porok. Oh. Mergo pit ki pertamae paling inti kuwi nek porok terus. Wah iya, heeh. Porok kuwi nggo njepit ban. Ha iya. Nek wis pasangi porok bane dijepit. Nek wis dipasangi ban dijepit nganggo porok, terus diwenehi sabun. Sabun ki aja sembarang sabun, Tru. Heeh. Sabun kuwi sing sabun dienggo bocah-bocah. Iya. Mergo sabun dewasa karo sabun bocah cilik ki beda. Heeh, bener. Kudu iso ngerteni. Ah iya. Sabun mereke sabun baby. Baby. Iya. Aja sabun genjik, sabun baby. Iya. Iya. Ha nek wis dinehi sabun, bar dikai sabun, terus bocah mau terus dipasangi setang. Mergo porok iki hubungane karo setang, iso nggo menggok ngalor, menggok ngidul. Ha iya, ngetan utawa ngulon. Nek wis dipasangi bersetang terus dinehi popok. Dinehi popok, eling, bayi iki aja dinehi kathok, ning popok sik supaya pusere ya garing, bocahe ya ora radiasi. Lho. Radiasi kuwi lho sing kulite abang-abang kuwi lho. Ya wis pokoke ngono kuwi. Engko nek wis dinehi popok, ditaleni nggon wudel, terus dipasangi rantai. Ngono. Rantai iki disambungke antane pedal karo gir mburi. Ha iya, supaya iso mlaku tanpa rantai ora bakal mlaku. Nek wis dinehi rantai terus diolesi minyak telon. Supaya bocah kuwi aja nganti masuk angin. Iya. Nek wis dinehi minyak telon, terus bocah kuwi dinehi sadel. Ngono. Bocah kuwi wiwit pit kuwi wiwit digendong. Dilela-lela supaya turu. Supayane bocah kuwi cepet turu, kudu terus diwenehi slebor. Supaya pit mau aja nganti banyune nyiprat. Wah, ayo pinter kabeh. Iya, ya karang cah. Supaya aku ki ya aja ngewangi karo bojoku ya, Tru. Iya, tur Bagong ya iso buka bengkel. Ya iso nambal ban barang, Gong. Kepiye ta? Ngrakit pit wae iso kok nambal ban ora iso. Aku wingi ora aku tuku tan soplas pirang-pirang kae.
Nggo ngopo? Nambal ban. Sing jeneng ban kuwi ora ditambal kuten soplas ya, Gong. Nganggo ban padha ban. Mula ban kae nek bocor dicemplungke nang banyu terus dirambang kae rak plupuk ngono to. Aku sing marak aku entuk dit akeh. Oh. Wingi wong nambalke ban ora bocor. Tak cemplungke banyu tak coblosi papat blus. Kuwi jenenge rejeki ning ora halal kuwi. Walah sing ngomong sapa? Mbaya semen tak tambal. Bareng tak tambal ki tambalane gegeden. Oh. Kuwi nggo mlaku ki digluk. Balekke meneh pripun iki Pak ganti ban jero. Tak ganti. Ah iya. Tok ganti. Duweku rak ban jero montor. Ah iya. Ban pi tak ganti ban jero montor tak peksa. Peleke kan gedhe pit. Lah iya, nek pijengki gedhe banget peleke. Heeh, tak ulur. Weh. Bareng dipompa, lagi ditumpaki sing duwe jeblok. Wonge jengkelit memburi. Saiki aku mresake. Oh, tekor meneh. Aku ki usaha mesti tekor kok, Truk. Mbok ya rasa usaha kok ndak malah tekor. Petro, ngopo Kang Gareng? Ayo nganggo nembang truk ora omong-omong ndak. Juwarei. Ya. Kowe dhisik nembang sing apik engko ge aku nggih Bagong. Ping 3 wae rasa werna-werna rasa akeh-akeh. Sore mau wis kebak guyon maton, sembrono parikena, sembur-sembur adas. Sing loro dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Amin. Ya.